Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamina nadhira. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Pun kula terangno nggih masalah salat nggih. Terus kula tak terangno dari awal redaksi ini Nabi, terus kula terangno hukum fikih. Badhe niku nembe kula terangno ilmu filosofi ini salat. Ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku teng hadis sahih mutawatir niku, as-sholatu khairun maudhu'un fa aktsir aw aqilla. Kula balen balik. As-sholatu khairun napa maudhu'un fa aktsir aw aqilla. Jadi sholat itu kebaikan yang sudah bawaannya dulu. Jadi sudah bawaannya sholat itu kebaikan. Maudhu itu sesuatu sing asli. Pokoknya sholat itu mesti apik. Sebab niku ngendikane Nabi, cek kowe ngekeh-ngekehno jumlahe salat, cek jumlahe napa sithik. Dalam konteks artinya salat fardu karuan nggih, kaifiyahe karuan, aturane karuan. Terus salat ini wonten disebut an-naflul mutlak atau sunat mutlaqah. An-naflul mutlak atau sunat mutlaqah itu pantangannya hanya tiga, enggak boleh ba'da subuh hatta tatlu asyamsu nggih, sampai srengenge napa mlethek. Gak oleh pas waktu zawal. Nggih niku antarane mriki pinten nak dhuhur nggih? 12 5 menit nggih. Wis pokoke meh dhuhur niku mboten angsal. Iku jenenge wektu napa? Zawal. Terus nomor 3 bakdo asar nganti napa? Surupe napa? Srengenge. Larangan tiga sholat ini bisa dibatalkan kalau ada sebab yang mukorin. Misalnya bar ngasar kok ana wong mati. Berarti kita angsal sholat napa? Jenazah. Utawa kowe bar subuh mlebu masjid terus duwe wudu. Niku ana ulama sing darani tetep sholat tahiyat napa? Masjid. Mergo sebabnya nggih dukhulul masjid. Jadi hanya ada pantangan niku wau. Niki rungokno tenan nggih. Nah, terus yang menjadi kontroversi mulai zaman ulama ngantos sak mangke itu kaifiyah kados traweh. Wis ora usah tersinggung, niki ilmu. Teng riwayat-riwayat Bukhari Muslim, Nabi nu nak witir itu 9 rokaat. Lam yaq'ud minhunna fi akhirihinna illa wahidan. Di Nabi nate sholat witir itu 9 rokaat nggak duduk sama sekali, mau terakhir duduk pas ke 9 terus salam. Nah, sebagian riwayat Nabi memotong sholat itu sholatul laili masna masna, berarti dua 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 delapan, terus satu witir. Ini rumah tenan. Sehingga ketika ada sholat traweh yang 4 rokaat tanpa tasyahud, sebetulnya secara fikih pasti kita sepakat sah. Karena kalau 4 rokaat tanpa tasyahud pertama, kenapa kita katakan sah? Karena Nabi malah pinter, oh, songo, luwih seru tuh. Buat ini karena menjadi kontroversi. Nah, dan tidak satu pun ulama di dunia yang mengatakan tasyahud awal itu wajib. Sampean yakin tasyahud awal wajib nopo sunat? Sunat. Artinya khasnya hukum sunat itu gimana? Kalau ditinggalkan tidak batal. Berarti misalnya ono terawih 4 rakaat berturut-turut, berarti tidak ada masalah karena yang ditinggal artinya tasyahud awal yang kita yakin itu hanya sunnah. Nah, tapi dasar ora cocok itu tidak ada masalah kan. Dalile apa ya? Dalile ora cocok. Lah, sing darani masalah padahal darani tasyahud awal iku sunnah. Kowe salat duhur tasyahud awal sunat atau wajib? Sunat. Nak sunat tuh khas ya, ditinggal batal lho ora? Mboten. Tapi nak sing ora cocok ya batal. Ya hukum ora cocok ora cocok. Mboten, iki kula terangno. Nah, terawih itu yang kontroversi ini tentang kitab Majmu' karangan Imam Nawawi. Ya akal-akalane tiang-tiang niku. Kula nganti sakniki kan mboten nate ngimami, tapi nggih tak kandhani imam. Supaya kayak niat ngakali Pangeran, tapi Pangeran bakali ya ora kena. Ngeten, ini dawuh Imam Syafi'i. Terawih itu kalau terakhir kan pinten? 3 rakaat ya. Kan 2 rakaat dulu. Lalu pas 2 rakaat itu pas witir, yang witir kok terawih ya. Yang terakhir witir 3 rakaat itu 2 rakaat sampai niatnya witir nopo nopo. Witir. Setelah dua rakaat sampean salam ndak? Salam. Itu menjadi sholat teraneh di dunia. Karena kowe muni witir tapi jumlahnya dua. Nah, itu sholat teraneh napa di dunia. Nah, terus sampean muni ngene, mboten Gus, maksud kula niku telu tapi loro sik. Lah, berarti kayak kudu nerangno Pangeran, kudu kamu Pangeran kayak penjelasan. Gusti, ini dua sementara loh, nanti ada. Karena jika Tuhan tidak kamu kasih penjelasan, akan aneh kan disebut witir, tapi rokaatnya dua. Maka kamu harus niatnya, Gusti, ini cicilan witir. Nah, sehingga jangan kira engkau dua, tapi ini nanti tiga. Nah, itu makanya setiap bilalnya atau matinya kan صلوا سنة ركعتين من الوتر. Jadi diumumkan sholatlah dua rokaat, tapi yang satu paket dengan cicilan witir lah, itu lucu kan? Karena Anda sekali bilang itu witir, berarti Anda bohong kan, nyatanya dua rokaat. Tapi kritiknya Imam Syafi'i ini kan lucu. Imam Syafi'i yang imam kita tuh mengkritik itu sholat aneh kalau begitu. Sholat tuh kalau sudah salam itu dianggap sholat mustaqillah, sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat kok bertakluk dengan sholat setelahnya. Sholat itu kalau sudah dimulai takbir, diakhiri salam, ya selesai dan menjadi sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat yang mandiri ini. Engkok nasibku ngenteni yang satu itu iso sholat nek selesai yo selesai. Sebab itu seharusnya witir agak resiko ya rong rokaat langsung tasahud awal, engkau terus tambah sak rokaat, kados mirip Maghrib lah, mirip apa? Maghrib. Tapi itu kan masalahnya tidak populer juga. Nah, itu. Akhirnya diakali wa صلوا سنة من الوتر nggih. Teng mriki ono من الوتر kan? Itu kalau diterjemahkan salatlah kalian paket witir tapi ganjil sik, paket witir tapi genep sik. Tapi ini sementara, Gusti, tapi kan kita sih bingung. Bingung. Itu cara Pangeran ra Pangeran ya bingung tenan ngadepi. Nah, makanya itu nak cara kula ya ora usah dijerok-jerokno, pokoke ngono iku. Ya, jadi barang keliru kadang yo muga-muga sepuro Pangeran, ya ora usah ngono iku. Jadi nak salat kayak nak cara Sayyidina Utsman itu memang beliau bilang dua rakaat itu berdiri sendiri karena sholat itu setiap dua rakaat selesai, setelah salam itu selesai. Nanti yang witir ya satu itu. Makanya dua itu ora usah ono witir-witiran cara Sayyidina Utsman. Muga Nabi dawuh وأوتر بواحدة. Kemudian sholat-sholat Anda yang dua-dua itu ditutup witir. Berarti ya yang sholat kedua ya أصلي سنة ini biasa saja, nafal mutlak, nggak usah nyinggung-nyinggung nopo witir. Paham nggih? Loh, ini penting sekali karena nyatanya ada witir kan? Nyatanya tidak nopo witir. Lah, nanti yang satu terakhir witir, witir. Ya, tapi adatnya ngoten niku. Jadi ini perlu sampean ketahui, sholat itu memang banyak masalah di secara fikihnya karena tadi kalau sampean niat witir, setiap sudah salam itu kan berarti selesai dan berdiri sendiri. Lah, kok suwe-suwe nak rokaat sing terakhir batal lah, berarti sing ngarepe melok batal. Mergo sak paket koyo capres mbek napa? Cawapres. Ya ora iso salat kok ono. Nah, itu paham ya. Terus niku kefiah-kefiah salat. Di sampean memang akal-akalan tenggene witir pun bener صلوا سنة من الوتر ركعتين. Jadi niku rontok bener ya rontok ngawur. Dadi ngawurnya itu tadi wong salat niku mustaqillah, setelah ditutup salam selesai, kok bergantung. Hanya nasib dua ini kan bergantung setelahnya kan. Mana ada sholat kok sudah ditutup berkaitan. Mulane kula niku nak witir ya ora tau tak niati witir. Mun kula ora cocok mbek pengumuman niku, ora pati cocok. Dadi kula, tapi kan kula makmum, ora malah dihisab kan cara salah ya. أصلي سنة anut imam teng ati kula pun sesuai. Nah, ame salah ya malah salah, nak bener ya malah napa? Bener, tepak-tepakan wonten mawon. Jadi kula niku wong alim fikih tapi paling tersiksa mergo kalah mbek adat, nggih kalah mbek napa? Adat. Ya piye? Nentang adat ora apik. Jare Nabi kono umume wong ya melok umume wong. Nek wong bento ya melok napa? Bento. Nah, itu intinya Imam Syafi'i harusnya punya rasa malu orang yang mengatur sholat sedemikian rupa. Sebenarnya sholat itu niatem salah lah, kelira keliru lah. Wong sholat itu wes apik, ora usah detail-detail napa niat. Mulane dari Imam Syafi'i, kowe mlebu masjid niat duha ya untuk tahiyat masjid, niat tahiyat masjid nak ning wektu duha ya untuk duha. Karena wis barang apik, piye-piye tetep apik. Ngono, dadi ora usah ribet-ribet niat ngono, bae wong barang apik. Paham ya? Tapi kan sederhana kan sebenarnya, kita tidak perlu bulat. Tidak perlu apa? Bulat. Nah, paham ya? Terus ini penting. Nah, terus yang ketiga masalah kesunatan jamaah dan tidak. Ini kalau terang detail. Menurut hukum fikih, tahajud itu jelas gak disunatkan jamaah. Witir juga gak disunatkan jamaah. Tapi semua ulama yang bilang tidak disunatkan itu nggak ada yang memfatwakan hak batal kalau berjamaah. Jadi tidak ada yang bilang dikatakan batal kalau jamaah. Cuma tidak disunatkan jamaah. Tapi Rasulullah itu pernah main di salah satu sahabat di waktu duha. Sahabat itu sakit, ingin ngundang Rasulullah, kepengen dalamnya di kenangan nanti tinggi sholat sinten Rasulullah. Ternyata Rasulullah ketika sholat, anak-anak dan istrinya yang sakit tadi ikut jamaah dan Nabi membiarkan. Bahkan Nabi sempat ngatur shaf. Padahal itu satu bentuk sholat yang kategorinya nggak disunatkan apa? Jamaah. Itu makanya Imam Nawawi bilang sholat-sholat yang nggak disunatkan jamaah itu masih boleh jamaah. Seperti witir, duha. Nggih, tapi aja terus jadi gerakan tahajud bersama. Nah, niku kula ora cocok nih. Wong ora kepengin tahajud kok dijak napa? Tahajud. Kula nggih nate dipamiti, "Gus, nek ana tahajud bersama piye?" Cangkemmu ora usah. Wong sing ngeloni bojone kuwi lagi ibadah, bocah ibadah sing ora enak ngono lho. Mergo jare Nabi wis jelas وفي بضع أحدكم صدقة. Tadi kowe ku malah lucu. Wong wis ibadah kok bocah apa? Ibadah. Jadi sing ngeloni, lho, ngeloni ora kudu ngeloni bojo, ngeloni anak iku ya napa? Ibadah. Takokno Ruhin. Nak ngeloni bojo gak di masa depan, ngeloni apa? Anak. Ngeloni anak gini apa? Ibadah. Neng omah jaga anak bojo timbang dhewean gini apa? Ibadah. Mulane kula nu rapati cocok nek ana tahajud bersama, oleh, tapi aja dadi gerakan. Nek sing pun nglampahi nggih monggo, sing umate seneng nggih monggo, itu tetap baik. Tapi baiknya bergantung sejauh mana ini tidak dimasalkan. Sekali dimasalkan tetap tidak napa baik. Karena nanti punya akibat yang sedang baik diajak baik yang lain, dari baik nikmat menjadi baik gremeng, itulah itu perkara kan. Hanya orang kan sepakat kan nak ngumpuli bojo ibadah. Kabeh ulama sepakat kan. Dan itu penggemarnya banyak. Terus dijak ibadah yang penggemarnya sedikit. Dasar imamnya ra cocok. Lah, itu kan resiko agama dikomentari kan tinggi. Makanya tidak usah dimasalkan. Sing kelon ya keben, sing turu gitu apa? Keben, karena turu ya ibadah kan. Wong turu niku mari ra maksiat. Wong zina iku mergo apa? Mergo ora turu. Wong maling ya mergo ora turu. Wong ngrasani wong ya mergo ora turu. Mulane kula nate cerita teng ngaji niki, ana ulama wali. Saking seneng ibadah nganti janggal. Ana gak wali sing makome kaya aku? Didudono wali sing saurip-uripe mau turu kecuali salat fardu. Ya iku wali sing setingkat kuwe. Mboten trimo Gusti, tapi ini kok turah turu ya takokno sesuk. Kena apa kok turah? Turu. Jebule tak takoki, kenapa jenengan turah turu? Ya wong turu ora iso maksiat. Tapi nak kowe poso tahajud, wong jenenge wong melek tepatine nduk ndi-ndi, tetep paling selamat iku apa? Turu. Akhirnya ngakoni dene, jebule alim kuwe lah ya dadi turu iku iso dadi wali. Ke wong turu ora ngarah zina, ora ngarah maling, ora ngarah ngrasani wong. Jadi mulane akeh wali sing berangkat sangka napa? Turu. Mulane Ashabul Kahfi iku wali sing keramate iku turu suwi. Mergo turu iku nak tepak niku iso dadi napa? Wali. Mulane kenapa keramate Ashabul Kahfi napa? Turu. Tapi aja tiru. Lah, iki cerita ilmu, cerita ilmu ora kudu mbok setujoni, niki ilmu. Difaham ya, terus kula piyambak pribadi belum pernah tahajud jamaah sama istri saya. Kula piyambak nggih jarang tahajud. Tapi memang saya beritahu kalau sholat-sholat yang kesunatannya itu tidak jamaah, sebaiknya jangan dipaksakan jamaah. Karena kadang fadilahnya disirron. Kalau balik ini seperti sodakoh. Kalau zakat wajib itu sebaiknya diumumkan supaya orang tahu bahwa dia sudah melakukan kewajiban. Tapi kalau zakat tidak wajib sebaiknya sirron, sebaiknya rahasia. Begitu juga sholat jamaah itu kenapa baik di sholat fardu? Karena kalau yang tidak jamaah kan dikira dia tidak sholat. Makanya kesunatannya sholat fardu nopo? Jamaah. Tapi selalu potensi riya, sum'ah, pamer itu ada, sehingga ada sholat-sholat yang dari awal didesain supaya ada kelihatan orang. Yaitu sholat nggak usah berjamaah. Plus baik di rumah. Semua ulama ijma sholat sunat itu baik di rumah apa di masjid? Di rumah. Di rumah di dalam kamar sama di kamar tamu, ruang tamu, baik di dalam kamar. Bahkan Nabi nyebut sholat في قاع بيتها, di kamar paling dalam. Lah, bagaimana mungkin sholat yang sudah didesain سرا begini, misalnya kayak tahajud, disunatno bengi-bengi ben ra wong roh, disunatno ning jero kamar ben wong ra roh. Jebule jamaah kan jadi aneh kan. Tapi kan tentang ya goblok, barang apa kok buat tentang. Ya, tapi kowe tenanan ya goblok, kok ora sunah Nabi gitu, paham. Mulane yang kula takoki tiyang, jenengan takoki kok ngubang-ubang. Lah, makanya aku wong alim dadi bingung. Bingungnya iku mergo akeh ilmune, ora kok koyo bingungem. Ya, tapi sing jelas peminat ibadah kelon itu lebih banyak. Ini mau sing mesti ini. Karena Anda harus sepakat kan, kelon itu apa? Ibadah. Kita sepakat kan. Dan itu peminatnya banyak. Itu sekali ada pengganggu pasti dikomentari tidak baik. Padahal pengganggu nih ngajak tahajud. Itu akhirnya kan tahajud jadi korban dikomentari gara-gara pengganggu. Nah, itu yang saya tidak senang. Dieling-eling.